Telepon ayang, ah. Halo, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sayang. Piye nopo? Mas, mosok lali iki dino apa? Lali apa emange? Alah, Mas, iki kok gak oke le. Buka tangganan, Jel. Iya, Deng. Kok ulang tahun dino iki ya? Kado apa? Kado? Oke lah, gampang. Sing tenang sayang. Jalan kado apa kue? Mas, aja lali aku gawe ke kue tar singnya itu loh. Bernama bakery ya mas ya? Oh, kue tar ya oke? Pokoknya aku pesen sing besar. Terus rasa coklat sing banyak pokoknya. Coklat? Oke, siap. Tak bawain pokoknya. Oke mas, aku tunggu poster ya. Siap sayang, sing tenang pokoknya. Di kado ayang. Assalamualaikum, Dek Yuni. Apa? Mas Kamil. Ya Allah, pangkling aku. Mbak Em, ndi? Kon metu ah. Aku pengen ketemu. Ono ning kamar. Iki lho kan aku lagi mulai mantul kan. Pengen ngeki kejutan mbakmu. Ngomongi mbakmu. Nah, Mas Kamil kangen. Kok saiki bacaan koyo petugas bang ngono ya, Mas? Tugas bang piye, aku mulai merantau langsung jeblos kene. Dadi yo piye mana yo pacaranku ngene iki, penting kan rapi, kok sopan. Arep apel kok yo ora nggo jajan-jajan ta piye. Yo lali kan gusah-gusah sudik mau kan langsung jujuk kene to apa. Saiki aku celok Mbak, aku pengen ngeki kejutan, kangen soalnya. Yo nanti sik tak undang Mbak. Sore aku dikado apa ya? Cik minta opoin lah yo. Duh. Kok gak bisa ditelepon? Mbak. Piye? Metu kono lho ana tamu. Isuk-isuk kok ana tamu, kon mulai ae. Urung adus aku kok. Tamu penting ku lho Mas Kamit. Loh, Kamit prene? Lah kok iso mrene? Yo wonge kan merantau, ya paling yo wis mulai to iki, jare arep kaya kowe kejutan. Lah lha apa? Mama aku mau ketemu, males. Lho terus piye? Moh, kae sanemu ni nek panen dhek pengen ketemu aku le. Ngusore ae nyisan. Jadi dhek men mrene ngeki kejutan aku to, kok tak kaya kejutan gendi. Ambekan yo aku wis gak peduli kok ambek Kamit. Wong dhewe merantau ilang kontak, saiki balik-balik nggoleki aku meh ngopo? Yo to. Jajari ya. Males. Iki tak temoni aku. Wis pokoke muni Mbak Yuni saya turu ngono ae. Wes, yo wes. Jogeton nemu yo. Heh, jogeton. Gak ben. Ben meh apa sih? Wes ilang kok moro-moro nggoleki. Mas. Piye Mbak Em di? Mbak Yuni seluru ngantuk. Waduh. Piye aku pengen ketemu Mbakmu kok suwi gak tau ketemu, mosok yo gak iso nyempet ngono sih. Lah wonge gak gelem melek blasake ndek bengi aku begadang. Lah terus piye kan aku kepengen ketemu Mbakmu, Fa. Arep kayak kejutan toh, Mbak. Iya. Mending ko Rene balik jam 3 sore. Kok jam telu? Emangnya apa? Mbak ada no acara ulang tahun. Ulang tahunnya siapa? Mbak iya ini kan ulang tahunnya mbakmu ya? Lebih ya malah lali. Masalahku yuk, wah siap pokoknya. Iya, menyisan dik mau mbak pesen jerem kayak kejutan yang gue. Kejutan? Kejutan apa? Yuk gak ngerti.
kan mbak sing arep kayak kejutan lho. Nek memang kejutan yo tetep aku punya kejutan to. Seperti apa sing tak omongke. Ya wis, aku nak ngono tak balik dhisik, tak istirahat nemoni wong tuaku dhisik. Ya. Assalamualaikum. Salam nang mbakmu ya. Salam nggih. Ngono jam 3 aja lali aku yo digawe oleh-oleh barang. Ntar mau anjir aja, jelas anjir ya, kok dealer ya mulu sih ini aja iya cara tak selah kan apa aja mau aja sering tenang, uang bensin full lagi kan pura kena gugup pura mau nganem iya, kok balik bensin pandome pol, nah iso mentok tuh ngisor iya, bisa ono, sik uang makan aman, uang rokok aman sik, ini apa mau ngopo aja nih montorku entah gue ngapelian aja sinyo loh, kok mana sinyo tapi ye cekek wong tua gambar tato niku wakol ora wani. Iku preman terminal ya joben ben. Ya biyen saiki wis tuwa ora kena dadah kok. Ya wis nang ngono. Oke. Kunci. Iki apa sing lumus sih sing kowe sing kuinclong? Iya ya, tapi aja mok lecetno lho. Ora, lapise tak teni ngarep pom ya. Ya apik balik apik ngene iki. Sok bae yo. Yes, selesai. Yo, tanggalan kok yo mok hari pas perayaan kok, hut raya Idul Fitri, hari Isa Al Masih, tak wolak walik hari janda sedunia kok yurawan aku, kocok sih tanggalan ini. Assalamualaikum. Salam. Pak. Apa wile? Ki Pak, aku arep maringi surprise ning Juni alit-alitan. Apa? Surprise ning Juni alit-alitan. Oh, alah. Arep punya dia. Kan ulang tahun ya, Pak. Oh, iya iki ora tenan aku ya, Nek. Tatone jenengan apa, Pak? Wah. Sejarah ini panjang, Le. Apa, Pak? Nalikane bapak mbiyen iku to ya. Kerutuk sak kampung. Roh tato iki to, ben balik kabeh. Salah kok Pak, jane gambare mboten ngeten kok Pak. Lha opo le? Wakul ambek entong nak lesu karek nyiduk dhewe Pak, digrutuk wong dadi lesu kowe mesti karek nyiduk dhewe. Kok kurang ajar kowe. Juni ne pundi? Wo. Kuwetar. Oh, kuwetar. Yun. Yuni. Nggih. Yen ana tamu, Nduk. Mulih kowe, Nduk. Mas Arifin. Iki lo Yuna, aku harap kayak surprise kue. Kue kan ulang tahun. Mau jadinya kue coklat, tak? Iya, iki coklat. Mau. Enak iki. Sayangnya aku pas Rene mau le. Lali gak tuku lili ini. Dadi yo gak ono lili ini nginai. Terus mau nganggu apa iki mas? Ini lo ngose ah. Ya aku duwe ide. Pak, kayak surprise kowe, Pak. Kan korek, kowe engko sing niup. Iki ndek-ndek lilin. Alah Mas, Mas gak modal, Lek. Lali, wong lali ku ora eling. Lek. Ngerti dhewe to ya. Anakku wayune koyo ngene lho. Lah kok nrimo kowe nek koyo ngene kok ora liline kok kerek iki. Lah niki nek toke iki yo ketho, Lek. Lali, Pak. Lali. Oh, lali. Nggih. Wong lali mboten eling. Ayo tip lilin mek wis ya. Kalau kosik. Oh, tanggo anakku. Alah, tuwean ora tahe. Cepet kira aku, Nduk. Wis, Nduk. Mek wis ya. Siapa ya, Mas? Sik. Alhamdulillah. Iki kok dipangan bareng-bareng. Mas. Jadi aku mau nggak kayak ikan spesial. Sing tenang mas, kilo. Sing tenang tuh. Iki le, Nmax anyar Chris. Kue kuang tua kayak satu pak motor iki. Bapak tuh motor le? Anak empat, anak. Wah anak, kue dong motor dong. Mas,
tenan, aku sungkan nek, Mas. Ah, rekam rek logat, logat. Biasane piye ge njaluk nek. Tambane. Tong bapak nang ngopi. Lha lho kok bapak ngopi tunggu. Wes saiki tambani sik. Ah, enak makasih ya, Mas. Iya kok. Lha tak rein aku sik kok iso. Mulo to, Nduk. Nak golek pacar kok sing niki lho. Sugih. Ono pacar ulang tahun, gabakno gedhok to iki le. Coklat. Iku kuwetar, Pak. Iku kuwe lha iki gak pas sing niki, Nduk. Barek aja lali. Ganteng. Oh. Mas ndak enmek ya. Nah iya. Mas motore nek ndi? Iku wis tak kepitan ning ngarepan. Iya kaya aku kok berarti. Oh, merah iko. Ya Allah. Nah, ngene, Pak. Piye le? Aku yo ora suwe-suwe. Sok bakare nek bar lebaran iki anakmu tak rapi aku. Nah, iku harus le. Mosok kok anakmu gondal-gondol nganggur koyo wong gondol mider janganan. Iki anake wong to le. Zamane biyen iki le, bapak oleh gak oleh perjuangan ketokno keringet le. Kemruntos kandhane. Sing tenang, Pak. Wis to, wis tak rencanakno dinane wis tak rembug karo bapak de ini. Lah kira-kira apa nih? Gak yong ngelamar ku gak yong gak bawa barang deh ngatuh. Loh, sing tenang Pak, wis tak siap no mobil. Mobil dong. Dia gulek patah sini lo mobil dong. Mobilnya dua yo, sitaan be aku. Mangap. Woi, ku gulek bocus sing kayak aku neso, beniso kayak bak oleh sembarang dengah. Ya berapa? Mobil. Mobil apa Mas? Mobile Pajero. Nih, kurang ajar. Untuk kan mobil ambulan nganggur. Pajero. Pajero, Bu. Yo Pajero. Saya mau beli gudi. Bener. Ini klon, Dok. Ditiru oleh pacar sing iki, Dok. Web mulya-mulya, tapi ngene, Pak. Berhubung yo isa lebaran kan habis lebaran iki tanggale isa rada suwe, rong sasinan lah. Aku pengen ndang secepet iki tak ijab sik, Pak, resepsine nguri. Pak langsung resepsi aja, langsung resepsi aja. Tapi itu, enak resepsi si Pak, oh karena mewah terus mobilnya dihias yang harus terapi. Nah, aku ini loh cung. Aku jus Pak. Kok mobilnya nak pas resepsi Pak, iki sih penting aku kan ijab sah dhisik. Dinane senyapa iki pas dino iki, dino. Nah rasa lah aku digulai no minggu ngarep dino apa? Kena digugura. Kena digugu. Kowe nak arah digugu, sikut gue. Iki lah. Iki lho sikut. Ora dadah, Pak. Sing tenang, Pak. Mas aku cukup rapi, Pak. Tetep. Urung rapi aku wis dah motor lho. Apa meneh nek rapi, Nduk? Bayangno. Ajiru lho, Nduk. Langsung resepsi ae, Pak. Urung rapi aku wis dhewe bar tak ajak kok Oyo. Wis ngene, Nduk. Manut wae karo calon bojomu. Ya iya kok. Sok minggu ngarep aku serapi, Pak. Pak serapi. Sementara mobil yang usul tuh. Rungokno bapak em. Penting mobile. Ya berapa, Pak? Ya iya toh. Lah iya kok. Lah iya. Rupa iki DBC. Assalamualaikum. Salam. Salam. Pak. Di Yuni. I don't know. Sopo lu? Kamit. Masa jenengan supe to, Pak? Kamit. Oalah, Met. Sing awakmu jamane mbiyen iki mok kelontang kelantung ning desa, mok gambar-gambar nyorati rondan kuwi to. Nggih, Pak. Kula kan niki mulai ngantuk pengen nepati janji kanggo Dik Yuni. Lah, iki sinten, Pak? Iki bakal bojone Yuni. Bojone ngasih. Iki mau to, Le. Ulang tahun ini Juni le, gawek no kue, ambung tu ambung. Enmek masak. Satu ulang tahun itu yole. Seso iki bagaimana lamaran tu kono mobil Pajero. Pajero besti. Ini mantu tenan lah. Dek, kok awakmu gak ngomong dek? Awakmu sing jaluk Mas Kamit megawe. Gue ngulik dana nih rabi ini kini lho, Dik. Malah gue ngingkawi janji ini dewe, Dik. Tapi itu, Dik. Lah, Mas Kamit hilang kok, Pak.
gak ono hubungnya aku sakupan piye. Berarti jaman biyen awakmu iki dihubungan karo Kamet? Ya duwe, tapi kan dia terus ilang, berarti kan gak anggap aku. Edan iki lho. Edan. Siah, Pak. Masa anakmu digantung gelem pacaran karo angin. Tapi awakmu sing ngangkon Mas Kamet megawe lho, Dik. Ya tapi kan Mas Kamet ilang, sok gak berkabar, gak ngabari aku. Ya wediku nek aku diujuk-ujuk ditinggal rapi ya Pak PJE. Wes suwe wes dibiyen kan? Duran-duran, roti-roti, dibiyen-biyen saiki-saiki. Saiki aku jarang dihubungi ya, Pak. Jarang dihubungi kan ya aku, Mas Kamet tuh selalu karo aku. Lah terus kepiye, Yun? Nasibku iki piye, Yun? Wes ngene lho. Awakmu aja takon nasib. Delok awakmu dhewe ngilu awakmu. Tapi kula pun siap, Pak. Kula pun siap dana kangge nikah kali Dik Yuni, Pak. Sing mau andal ki iki apa, Le? Sing mau andalno apa? Kula kan pun medamel, Pak, ning Kalimantan. Kula niki pun mumpuk ke dana. Ya alhamdulillah nggih. Resepsi nikahan mahal guys. Insya Allah siap, Pak. Lulusanmu mung SMP, Le. Iku paling ning Kalimantan awakmu dadi tukang batu. Tukang batu ku bisa mbok ora. Jamane kuwi lho nono manem iki jamane ning desa-desa to. Mbok nyoreti rondan, nulis-nulis ora jelas, gambar-gambar ora jelas. Wong nek proyekmu celane pacul lho. Ora apa iki arek ngulek sedino apa to, Le? Wis kuwi yo maksude. Ku bawa jenenge. Pak, tapi kan kula kerja niki kerja keras, Pak, kanggo Dik Yuni kangge masa depane anak jenengan, Pak. Mboten mriko nggih kerja halal kok, Pak. Halal, tapi masa depane anakku wis ana sing nanggung iki. Bakal mantuku sugih bukan dari afiliator, Mas. Ora umum kuwi to, ora umum. Ora iku. Aku saiki tak takok ya. Kue kok arep rabeni anakku. Duwemu iki to opo? Opo duwemu? Insyaallah kula mau nyiap pidana nikah ana, Pak. Kok yang luwe nggih 50 juta lho, Pak. Lele, wong rabi mau cawis mau 50 juta. Ora-orane yo le wong rabi kuwi. 150 juta opo 200 juta. Elek-elek juga. Ono kebune. Lho kepitik ora duwe kok pengawur anakku lele. Kelar itu kebo. Kelar. Itu kok wonten kebune, Pak. Duh, lele. Kabeh dak ya penjalukanku kok. Terus ya, Pak Erno. Jadi ame gak kejutan aku, Mas. Hah? Apa? Duh. Oh iya. Lali aku, Dek. Kejutan apa, Ik? Paling isine ku ya apa? Katok isine. Gedang 17.000 itu kudu trotoar ki lho, Nduk. Aduh, iki. Kado kanggo aku. Makasih ya, Mas. Iki apa ya, Pak Yun? Tapi kok lu kok. Cek, Bapak ndelok, Nduk. Niku spesial kanggo Dik Yuni, Pak. Lah kok tipis ngene iki obat nyamuk to apa iki, Nduk? Mosok lamar anak wedok kado kok yo nrimo obat nyamuk. Pak. Kok digurak, Pak? Niki kanggo Dik Yuni. Kula ampun nyelengi dangu lho, Pak. Jarjane awakmu iki lho. Wong lair kok gak keduman isin iki. Betah isin. Maksudnya piye, Pak? Ora isin lho kok sesemu. Dia kan suki romo. Anduk tanganmu iki malah kasar nganggo buka iku kok cocok wis mbakek ah. Apa kuwi? Nah, emangnya ini rencana aja nikah kapan, Pak? Lu secepet ya, tolong. Tak ijab dong dice. Ke mobilnya tekannya guri. Mobil masih. Apa nih? Mobil masih Pajero. Kamu tenang ya, Pak Pulau. Gimana tenang sakit?
iki ngene lho. Timbange ketok moti kono kunci omah. Terus nasib kunci sudah motor iki piye, Nduk? Balik nang. Kon balik nang le. Tapi nek jane nerima koma nerima omah regane 1,5 M aku kuat apartemen, Pak. Sing kowe munggah ono lebih bul. Ono. Apartemen lho, Nduk. Apartemen. Saya Mas, jan-jane kuwi iki kerja miki apa? Arep tukono omah Yuni, jan-jane iku omah tenanan ta ora? Engko gek kowe kerja dadi afiliator yang sarakno Yuni. Ngapuntene, Mas. Pejo kula halal. Lah sampean takon koyo ngoten niku, lah sampean dhewe kerjane napa? Mandor. Mandor. Iki kok kudu selani kok. Napa tenan Pak? Kulo anti nyilah-nyilah, Pak. Kulo anti kredit-kredit, Pak. Kulo cash asli, Pak. Kulo tinggali mantan. Kulo niki kerja, Pak. Dados arsitek teng mriko, Pak. Arsitek apa afiliator binom tot? Jenengan sing dados saksine dhewe to, Pak. Kulo gambar-gambar teng ondan teng tembok-tembok. Niku mboten sekedar gambar, Pak. Kulo latihan gambar arsitek omah-omah, Pak. Daripada mandor, Mas. Mandor itu di atasnya ada arsitek, Mas. Agon arsitek, Mas. Kowe gak iso mbangun omah, Mas. Rancangannya gak ngerti, Mas. Sini aja deh. Kita bapak kok ngabuti gini? Ini tak anu tak balik naik ya? Kita ini lah, ora jelas kok, perayam ini ya. Orang memungkinkan juga ya. Dijanjani tok iki. Aku kuwi, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo neh? Lho. Pak, yen sing preman nang terminal, aku bocamu. Yusuf. Iya. Lho. Iki tenan kae Yusuf. Tenan. Biah, Sop, sak dadi gendang Pak Musuf. Eh. Iki nopo, Pak? Kunci motor, ndi kunci motor? Tenang. Kowe kenal iki? Kenal. Ngat iki nganu pengusaha to, Sop. Alah bodoh nih Pak. Kunci motor ndi? Di uber-uber debt collector. Gorene. Piye lho? Uber-uber aku debt collector kok. Jare enmeke kado mbok aku. Iki motor sapa? Iki kunci sapa? Motorku, Pak. Jare enmeke anyar. Le gayamu rene iki dadi dokter kewan. Jadi mantri suntik nentek ada dapur kamu montornya selan kok apa ya Allah potongnya mau sadel sepeda poligon. Eh ayo ayo eh gemulah rotimu ngopo ya Pak Yus jauh gak sudah rapi bodoh ini aku Pak ngono aku dikmu nenek jekat di dalam piye cek mohon Pak kan puas jenengan Pak. Ini aku ya percaya karo Pak Mumir. Nah, awakmu bener-bener saiki sukses men. Ya mau niki meng aku koyo ngomong iki mang ya mau nrimo ngepreng awakmu. Kok ning YouTube-YouTube niku lho, Met. Tapi iki sukses tenan ya. Tenan ya? Ya tenan to, Pak. Lho iki kunci omah tenan to, Pak. Kunci nyoto lho. Iki kanggo anakku. Nggih, Pak. Tapi kula pun bubak pikiran, Pak. Gak sayang aku, Mas. Maksudnya? Awakmu iki sayange gak ning aku, tapi ning bondo donya. Kok guyu-guyu napa, Dok? Loh, ora guyu-guyu. Maksudnya saake Mbak Yuni. Piye meneh? Jenengan pun lani ati kula, Pak. Apa meneh awakmu, Dik? Ngingkari janji. Orang piye ini dek, awakmu ngangkon aku mau gawe. Aku wis langsung merantau di Kalimantan dek, wujud no mimpiku. Tapi nyatane kuwe dek, malah ngelakani hatiku dek. Awakmu milih wong lanang sing bondone akeh. Tapi to nyata apa? Bondone awakmu to? Lah kan gak ono komunikasi Mas. Komunikasi kan pas gur moro nek Kalimantan beberapa kali tok to. Dari wong Kalimantan kan yu ayu. Nek ki
berpaling piye cek. WA aku gak isa, Dik. WA aku yo isa mok save, Dik. Kae gawene ndelok story iku, Dik. Tapi kan jarang ngubungi aku, Mas. Lah aku gak ngubungi kan yo fokus mok gawe, sibuk kanggo masa depanem. Iki lho, Dik, tak rupakno omah. Tak go mahalem, Dik. Nah, wis akad nikah sah. Omah iki tak dadekno atas namanem. Tapi ternyata kuwi ngelakan hatiku, Dik, gak sido aku ngeki omah iki. Mas, bener iki mau miskomunikasi ya, Mas. Wis, Dik. Kabeh wis jelas kok miskomunikasi kon Dik. Iya, Dik. Iki mau salah paham mungkin. Iso diomongno meneh. Lah kuwi. Ya pun, Pak. Kula pamit, Pak. Mas. Kula pun kecewa. Wis, Dik. Mas. Ajal pamit, Dik. Mas, mas sampe ngoro, Dik. Wis, Dik. Lalekna aku, Dik. Mas. Jare nek iku jutaan. Alah, iya pak kakak lungo, kecemplung kalan, hancur dah. Cintanya. Aduh. Mbak pak, pak. Nek mau piye cek ini ya, gak sejurah bimbing loro-loro nih. Mas rando enak, rando omah. Alah, alah. Bapak ibu mau loh. Ya, ya. Bapak ibu piye lah, bu. Rafa mau jadi kan ini baru kayak mandi. Jadi mau suge, ya. Ayo, jajal yo manyar, gini kan jadi resiko. Lah, salah kue lah. Jurah, ya pak. Bukan Dani, adikmu sih salah kok. Ya ora iso, Dik. Mau aku ngerayu-rayu Mas Kamet. Mau aku wis bingung ya, Pak. Aku enake Kamet apa ngaripen. Jan. Oh, bapak e ngono kok, sengake ngono. Bener tak rasakno meneh ta. Dadi wong urip iki. Rungono-rungono sih. Tak rasa-rasane bener meneh kami. Dadi wong ngono apa anane? Sithik akeh disyukuri, Dik. Nek awakmu sithik mau syukuri, kabeh ku yo koyok-koyok itu rasanya anugerah yang gede. Aduh, Bu, Pak lemes aku.